Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Allahumma aftah hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad qasada lan taman-taman wis nejo sapa Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Abu Yazid Al-Bustami nejo ila ziyarati rajulin maring ngunjungi wong lanang siji yusofu kang den sifati sapa rajul bil wilayati kelawan sifat kewalian. Syekh Abu Yazid Al-Bustami krungu enten seseorang yang disebut-sebut sebagai wali. Nah, kemudian tentu terkenal karena kelebihan-kelebihannya. Nah, beliau kepingin berkunjung ke sana, kepingin ziarah. Nah, terus faqa'ada nuli lungguh sapa Abu Yazid fil lahu krana kanggo rajul, lahu krana ketemu rajul lungguh fil masjidi ing dalam masjid. Wis beliau Syekh Abu Yazid bener berangkat ke sana, terus nunggu teng masjid tasik ngimami tentunya si wong lanang niki wau. Falamma kharaja mongko nuli falamma kharaja mongko tatkalane metu sapa rajul hadarathu mongko tumeka ing rajul apa nukhamatun riya. Faroma mongko nguwak mongko ngelepeh sapa rajul biha kelawan nukhamah fi haidil masjidi ing dalem temboke masjid. Faraja'a mongko balik sapa Abu Yazid Syekh Abu Yazid walam yajtami' lan ora kersa ketemu, ora kersa kumpul sapa Abu Yazid bihi kelawan rajul. Waqala lan ngendika sapa Abu Yazid, kaifa kaya apa yukmanu bisa dipercaya sapa rajul, bisa dipercaya ala asrarillahi ing atase nggawa rahasia-rahasiane Allah, ing atase nggawa berita asrare Allah. Gak ngono kefailan. Kaifa kaya apa yukmanu bisa dipercaya ala asrarillahi ing atase nggawa berita rahasiane Allah sapa man wong lam yuhsin kang ora bisa mbagusi sapa man al muhafadzata ing jaga ala adabis syariati ing atase tata kramane tata syariat. Niki kan sedang membahas dos pundi kula panjenengan kudu cecekelan berpegang teguh kepada Al-Qur'an, kepada As-Sunnah, kepada Al-Qur'an, kepada hadits Kanjeng Nabi, bahwa menawi kula panjenengan semakin berpegang kuat erat, semakin berpedoman kepada Al-Qur'an, kepada hadits, maka semakin Allah memberikan karomah kepada kita.
Begitu juga dengan para wali, disebut diangkat sebagai wali dening Allah krana cecekelan kelawan Al-Qur'an kelawan hadis. Lale enten tiang kok aneh ngoten. Tiang aneh, tiang koyok-koyok karomahe tinggi, koyok-koyok seorang wali, tapi kok mboten berpegang teguh pada Al-Qur'an, mboten berpegang teguh kepada sunnah Kanjeng Nabi, toto syariate gak diperhatikan, berarti dia bukan wali. Nah, ini yang dialami oleh Syekh Abu Yazid tatkala mendengar kabar ada seseorang yang terkenal kewaliannya. Nah, masih kula panjenengan kan ngoten. Coba krungu duwe tangga, duwe dulur, napa duwe kanca, napa enten seorang kiai yang terkenal kewaliannya, tentu kula panjenengan kalau ada apa-apa kan lari ke sana. Kula panjenengan tentu akan bertanya atau meminta pertolongan atau meminta usul kepada Allah melalui tiang niku. Begitu juga dengan Syekh Abu Yazid Al-Bustami, mendengar kabar ada seorang yang kewaliannya tinggi. Nah, beliau kepingin ziarah ke sana, kepingin usul. Ternyata nopo? Loh, lah kok ngidu ndek ndek temboke masjid. Padahal itu tidak boleh. Nuwun sewu lho nggih. Kula panjenengan enten masjid nopo wis dibangun, nopo tasih sedang dibangun, apa sik tanah sik dibatasi iki masjid misalnya ngaten. Lah teng mriku masjid niki mboten angsal kula panjenengan ngomong-ngomong perkara-perkara sing sakliyane urusane ibadah. Guyon-guyon ya ora oleh. Nggih, berbuat yang tidak semestinya di luar di masjid seperti itu tidak boleh. Apa maneh ngoyo, apa maneh ngidu-ngidu mboten pareng. Masjid harus dimuliakan, dijogo kebersihane, dijogo kesuciane, baik kesucian secara zahir maupun secara batin. Secara zahir yo nopo? Yo lek ono kotoran, ono resek, ono hal-hal yang mengganggu harus segera disingkirkan. Gak boleh masjid kok dikotor-kotori mboten angsal. Kula panjenengan pinuju haid, nggih ibu-ibu pinuju haid nifas, kula misale pinuju junub mboten angsal mlebu-mlebu teng mriki mlaku-mlaku longgo mboten angsal. Omong-omongan ya gak oleh. Masjid adalah tempat sujud. Masjid adalah tempat ibadah. Mboten angsal diperlakukan koyok sakliyane masjid. Kula panjenengan omong-omong dagangan, anyang-anyangan tawa dagangan, nggih nawak-nawakno napa ndek njabane masjid oleh. Ndek jero masjid mboten angsal. Maca-maca napa-napa teng jabane masjid, nggih maca Al-Qur'an teng jabane masjid ana ganjarane. Ndek jero masjid ganjarane tambah akeh. Niat i'tikaf ndek jero masjid masih gak lapo-lapo mek lungguh tok plek. Niat i'tikaf enten ganjarane. Ndek jabane masjid mboten enten ganjarane. Nah, itulah perbedaane antarane masjid kali liyane masjid. Tidak harus ketika enten masjid terus manten-manten digawe Jumatan, tidak harus.
Sak desa enten masjid 1000 gak apa-apa. Tapi Jumatan mek siji. Ngoten lho nggih, nuwun sewu. Harus diperhatikan. Tidak semua masjid harus digawe Jumatan. Dik kula duwe teng griya duwe ruang siji digawe masjid angsal. Panjenengan teng griya duwe ruang siji gawe masjid angsal. Nggih teng ngriku diperlakukan sebagaimana masjid. Gak oleh sembarangan wong mlebu, gak suci mlebu mboten angsal. Masih rejek-rejek nggih kudu dalam keadaan suci. Mboten angsal haid mlebu, mboten angsal. Iktikaf nggih saged teng mriko, teng ruangan yang kita bikin masjid itu. Tapi mboten angsal Jumatan teng mriku. Nggih kejaba lek sak desa Jumatane dadi siji teng mriku gak apa-apa. Ngoten. Jadi angsal banyak masjid boleh, tapi Jumatan mek siji sak tempat. Ngoten. Jangan kemudian oh iki masjid iki kudu gawe Jumatan boten, keliru kabeh niku. Makane kudu ngaji cek duwe ilmu sing jangkep. Lek ngajine mek titik ilmune gak jangkep bisa menyesatkan. Ngoten nggih. Nah, teng mriki ana wong disebut-sebut sebagai seorang wali yang terkenal. Loh, kok ternyata tidak memegang syariat. Artinya boten berpegang pada Al-Qur'an, boten berpegang kepada As-Sunnah. Lah wong itu di masjid wis langsung ditinggalkan. Perintahnya kemarin lek enten tiang kok aneh, bahkan iso miber sekalipun, bahkan iso mlaku ndek dhuwur banyu sekalipun, bahkan nulayani adat sekalipun, tapi kok tidak berpegang teguh kepada Al-Qur'an, pada hadis, ojo direken, ojo ditoleh, ojo dikonco, ojo dijaluki tulung. Ngoten. Terus waqala lanus ngendika sapa Al-Junaidu rahimahullah, Syekh Junaid rahimahullah, ngendikane ya napa kullu turuqi utawi saben-saben dalan usul dateng Allah iku masdudatun kesumpetan, disumpeti kabeh, disumpeti illa alaman kejaba ing atase wong iqtafa kang nuhoni sapa man, nuhoni atharar rasuli maring tindak lampahi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan iso dadi yok napa ngoten nggih, iso duwe karomah, kula panjenengan iso bade-bade, artinya diberi kasyaf, diberi diberi kasyafah, iso ningali barang-barang, ningali kejadian, ningali hal-hal yang tidak banyak diketahui orang lain, iso ningali rahasia-rahasia niku krana kalih Allah diparingi karomah. Lah karomah niku krana kula panjenengan manut dhateng Allah, manut dhateng Rasulullah, berpegang kepada Al-Qur'an, berpegang kepada As-Sunnah, memegang syariat yang benar. Jadi semakin meningkat, semakin tinggi ketakwaan kula panjenengan, semakin tinggi kula panjenengan berpegang teguh kepada Al-Qur'an, maka semakin makrifat, semakin cedek kepada Allah, tentunya juga semakin takut kepada Allah. Ngoten. Lah, lek wis kaya ngoten, berarti kula panjenengan semakin usul, semakin sambung datang Allah. Nah, lek kula panjenengan ora patek, ngoten nggih, ora patek njaga syariat, ora patek ibadah, ora patek berpegang kepada Al-Qur'an, pada hadis, tentunya ngoten, tentunya nggih kula panjenengan tidak makrifat ngoten mawon. Lho gak makrifat kok kemudian
ketok koyok wali iso sembarang, hati-hati niku ngoten penggawene setan, niku ngoten istidraj. Ya diantaranya juga termasuk sihir niku. Mboten dadi wis gak usah kepengin apa-apa, sing penting jaga syariate, nggih, jaga salate, jaga ibadahe. Lek kate ngomong apa-apa didelok menurut Al-Qur'an ya apa, menurut hadits Kanjeng Nabi ya apa. Lek kate nglakoni napa ya napa menurut Al-Qur'an, ya napa menurut hadits Kanjeng Nabi. Lek kate memutuskan napa nggih kaya ngoten niku. Ojo kemudian berdasarkan kepentingan-kepentingan nafsu. Niki berbahaya. Ngoten nggih. Wa qala Sahlun Ibnu Abdillah rahimahullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wal muslimina amin.